Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagian. Bagonge separuh sumbing. Mas Bagong mati dimbleng. Lah separuh sumbing piye? Suarane piye? Ya no. Iki nyemeng ini. Nyemeng nyemana nyo? Ya. Ayo muluk nih. Ayo. Iya. Ayo nyui. Aku nek kuwi ora enak-enak lho. Wingi mongoke ngonyah nyemang ngono. Nyemang yang apik Banyuwangen. Lah iya kuwi sumbing jejer Ngamartono piye lho kaya. Adikku iki ngono wae opo. Iki nyanyi nggih minum. Ora ngaku. Hang kalibya. Tolong. Siap. Mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Kok malih mari mboten minum. Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Si bideng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? iki dereng sampe. Tasik tenom. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike. Anu lambiangan. Non ora tek rusak lagu ngono ya. Ayo. Lah ya kan ngadani Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara Monggo. Cahya. Ben muni sik terus ganti lagi. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik ganti. oh ngoten. Oh, oke. Dadi nek suasanane sik. Ayo Cano. Cano. Gelalip napa nampa gerejakan? Gerajakan. Nantang deh, nantang. Nonton. Ayo. Ya.